Cair. Kayong ayam ya. Tadi bakal rongsok be enak wis. Cik, loro, telu, papat, 5, 6. Itu alah ayo. Ngitung duit beda tak kayak cangkem melanya. 8, angak, 10, 11, 12, 13, 14, malas, 11, 12, 12. Kok durung rasan tampak duit apa hari? Milongna duit men congar-congor. Lalen om iki pira meki krongo. Di butar men. Ge, medang dhisik to, Pak. Ngono kowe ngono, wong lanang lek ngitung duit ka balik maning. Cik, ro, lu, papat, 5, 6, 7, 8, nga. Apa kon lo gagluguk? Kayak bulus kon lo gagluguk kari baru duit kon. Mino, Pak. Apa mene? Mau bayar bang. Bayar bang kon sing nyilih dhewek wong lanang pan melu-melu. Ya wong nyong juga duling bayang tuku skincare perawatane nyong. Lah nyong ora kerasa notol kon iki mo. Utang-utang dhewek wong lanang pan niku campur. Mangan jam stak pakani kon. Ya mene. Soro sanggrongan wis. Wong ayune nyong yak kanggo sampean kok. Lah nyong kerasa notol kon ora. Notol Ya arep bengi sih dual kayak kesuwen gua kan. Lah wingi kurang 1.000 nggo 3 bulan. Ih, amit-amit jabang kedek kon ta. Skincare kan larang kok sampe 3 bulan. Pangan iki bedak tabur bae sing karo matus. Dekin glopot bae kaya kowe raine. Soro sanggrongan kon lah. Ah, wis mana lu ngagen? Assalamualaikum. Buru kan ditok-tok lawange. Lah koyo mene pagagian. Ya mana kon sing ngurusi yo? Wong lanang iku campur. Mana utang dhewek apa dhewek? Assalamualaikum. Nyesel nyong tambuk bucok karo sampean. Anggere bae kebutuhane wong wadon ya. Ngene mikire wong wadon. Wis mana? Turusi dhewek. Assalamualaikum. Ya sabar. Lawange rusak kok. Buya keliling bae. Ke primen ki wis rong dina ki storane telat ki ilang-ilang bae kaya Casper. Primen ki urusane ki primen. Ya kondisi ge. Wis bengi kok marani bae, sis keliling bae. Ki telat bae kok bungane tambah akeh primen ki Kayak bunga kayak akeh kayak bunga tembelak kayak gelem. Pembelak kayak kono raine ya. Primen ki wis. Ya samang kok wis. Waktu temen udah dibayar, ibu-ibu masih keliling bae. Masih kayak mana wis lunga wis. Ibu keliling bae. Arep ditagi kangelan temen ke wong. Nyandak wis lah. Oke.